Lespetiodi, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu communicasi din Suriname. Vivet sasi September, temoka sasi December, rerikian seselan, ono kurs kompensasi, SED 800, bakal diparengi ake dening pemerintah Suriname. Perusahaan uga kelilan menehi tanpa penarikan pajak utawa dielongi liwat songko CAO, ananging yen iku wis tapak tangan, iku kudu takon belasting dins dhisik kepriye kahanane.